Lajeng pas ngelakoni Jumatan enten malih tambahan syarat 3 niku panggonan ngelakoni Jumatan niku rupa kutha utawa desa. Maksudnya tempat pemukiman penduduk. Boten asal hutan, boten asal. Lajeng jumlah jamaah Jumatan niku minimal 50 dosa. Iki mungkin madzhab Syafi'i. Terus waktu ngelakoni Jumatan niku sami kali wektune dhuwur. Nek salah setunggal syarat niki wau niku boten terpenuhi utawa niku boten terpenuhi utawa tiyang boten memenuhi syarat niki maka diganti tetap sholat dhuwur. Kalau ibu bahasa ini rukun Jumatan niku kan
syarat-syarat sakderenge Jumatan sing kudu dipenuhi, kudu dipersiapkan. Saniki pas nglakoni Jumatan syaratnya nopo? Wa fardhu pira-pira fardune to rukune Jumatan iku syarat atau nopo? Gini ku khutbah tani kudu ana rong khutbah. Khutbah itu kali, mboten nang satunggal. Yaku syarat khutbah posisi yaku meneng sapa khotib fihima ing dalam khutbah loro. Ketika khutbah kudu ngadeg. Waya jadi sulan lungguh bena rumah dalam angkaran khutbah ini. Terus teng sela-selane khutbah niku enten lenggae. Lajeng samatune khutbah wa antu sholiyan yen to salat digawe salat apa Jumatan tu salat rakaat ini kelawan rakaat fi jamaatin kudu jamaah. Dadi rukune Jumatan kudu khutbah kae. Nah, khutbah ini isine enten gangsal. Jenengan nek umpami pas khutbah niku sakjane nengeri iki khutbah sah napa mboten, bukan berdasarkan temae api apa ora, endek apa suwi, mboten niku sing diperatosaken. Sing diperatosaken enten 5 poin. Sing gangsal poin niki enten sing kudu enek teng ngene khutbah pertama kali khutbah kedua. Enek sing angsal salah setunggale, enek sing teng ngene wingkinge. Nah, ngene ku napa poin siji kudu enek hamdalah. Nah kan jenengan titeni khotib niku kan ngawiti kali alhamdulillah utawa enten innal hamda lillah kan nonton. Niku memang harus niki ngangge hamdalah. Terus kemudian ngangge sholawat. Nek syahadat niku mboten rukun. Wong mboten enten asyhadu alla ilaha illallah mboten masalah. Cuma rata-rata khotib kula tentene mesti ngangge syahadat. Malah saya mboten napa-napa. Cuma mboten termasuk rukun ngoten lho. Nomor kali nggih wau maca sholawat. Sholawat tenggene Kanjeng Nabi. Lajeng nomor 3 niku wasiat takwa. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Utawa usikum wa iyaya bitaqwallah. Atau langsung ngangge ittaqullah. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Insyaallah jangan pun apal ini. Cuma gak ngerti nek niki mungkin rukune. Nah niku rukune. Dan 3 niki kudu ngangge bahasa Arab. Nek mulai awal terus moro-moro terjemahan segala puji bagi Allah mboten nasa. Kudu ngangge lafaz bahasa Arab sing 3 iki. Karena apa? Karena lafaz bahasa Arab itu mbok diterjemahno napa mawon tidak bisa digantikan kandungan maknanya. Nek terjemahane mirip koyok muni nggih memang semua bahasa niku bisa dialih bahasakan. Tapi apakah kandungannya seperti itu persis seperti lafaz yang dikehendaki? Tidak bisa. Mboten saged, mesti punya perbedaan. Makanya 3 niki mboten langsung diterjemah. Hamdalah saged gawe alhamdulillah, saged ngangge innal hamdalillah monggo. Terus sholawat, terus kemudian wasiat takwa. Terus sing nomor 3 nggih niku kudu enek maos setunggal ayat Al-Qur'an. Satu ayat Al-Qur'an sing satu ayat niki memahamkan enten kandungan maknane tur kita nek krungu niku paham. Mboten nangsal ngangge ayat sing kita mboten paham. Enten ayat teng Qur'an iku sing termasuk al-huruf al-muqatta'ah utawa huruf-huruf pedotan hijaiyah sing teng ngene ngajeng surat niku. Moro-moro imame maca alif lam mim. Ngono tok gak ono lanjutane napa-napa, maka mboten sah. Karena kita mboten paham niku maknane napa. Kanjeng Nabi nggih mboten nate nerangake. Nah, kudu ngangge ayat sing mangga. Mangkane jenengan titeni kadang khatib niku nek pas teng khutbah kok mboten enten cuplikan ayate. Niku teng wingking ditutup kali wawasan wal asri. Innal insana lafi khusr. Utawa langsung ditutup qul huwallahu ahad. Memang kudu harus ada bacaan ayat Al-Qur'an. Senajan to sak ayat.
Sing satu ayat niki harus bisa memahamkan kita, punya kandungan makna yang sempurna. Boten namung koyo pedotan. Lah, sekawan niki sing ayat niki wau bebas. Tenggene khutbah pertama Ansar dideleh tenggene khutbah kedua Ansar. Makane khutbah kedua itu enten wawasan ayat Quran. Niki lho. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallam. Jenengan titeni niku lak khotib pas khutbah kedua rata-rata maos. Sing sae memang ten khutbah pertama enten, khutbah kedua enten iku sae. Tapi umpama minimal ten salah satu tok boten napa-napa. Terus sing nomor gangsal ten terakhir niku enten doa. Harus ada doanya. Makanya ditutup kali Allahumma ighfir ana niku dari rukun niku. Nek boten enten niku boten. Lah sing sak makone Allah maghfir terus umpama kok mboten nate innallaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan, mboten ngangge niku mboten masalah. Niku mboten dadi rukun. Makane rukun khutbah niku sakjane condek banget. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu wa lakum fil Qur'an. Sopo? Ten nggih kula enten Jombang. Sangertos kula nggih. Enten dua masjid sing khutbah niku tidak lebih dari 3 menit. Khutbah tidak lebih dari 3 menit. Sak salate niku nek mboten salah sak wiritane niku mek 10 menit. Dadi adzan terus khutbah, terus qomat, salat sak wiritane niku mboten nenten 10 menit. Kadang malah nek paling suwe 10 menit. Karena wis dadi kesepakatan jamaah mriku nek khutbah gak oleh suwi. Cukup namung syarat rukune tok. Tapi sing sae niki mboten angger sing penting syaratnya niku mboten, tapi kudu enek kandungan maknane. Kala nate niteni niku nek pas bahas masalah napa ta'awun utawa niki napa tolong menolong niku sing dicuplik nggih ayate tentang tolong menolong. Terus dicuplik satu ayat, terus dicuplik satu hadis. Pun cukup, nonton-nonton langsung barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana bihi wa iyyakum bima fihi min ayatil hakim. Terus cokak sana. Nah, itu paling seneng. Tanten pondok niku termasuk masjid favorit. Paling akeh jamaah, so paling cepet. Dan rata-rata sales-sales niku Jumatan ten mriku. Soale cepet Jumatan. Tapi tetap memenuhi syarat dan rukun. Nah niku penting ini. Oh niku rukun napa niku pas khutbah. Lajeng sak badane rukun tidak boleh diselang napa-napa. Badhe mandhape khatib langsung dikomati langsung jamaah. Mboten asal ditinggal rokokan sih, mboten harus nyambung karena ini satu rangkaian antara khutbah kali sholat ini satu rangkaian. Diwalik koyo riyo mboten asal. Yo boleh digawe sholat isya ae mari ngono khutbah keri-keri mboten asal. Urutane wis koyo nonton khutbah yen nembe sholat. Umpama kok khutbah mboten nate Pak, khutbah mboten sae nate. Dan niku kadang soroe nek khutbah Jumatan nanggone pondok. Karena sing jamaah niku santri. Lah santri ku pinter-pinter. Khutbah khotib niku diteliti, Pak. Iki nyebutno hamdalah, oke dicentang. Nyebutno sholawat, oke. Dulu. Wasiat takwa gak disebutno, langsung ngadeg, Pak. Nanti niku tentang Jumatan. Khutbah diulang. Khutbah tidak sah. Nanti ngoten niku. Lah kan kudu balik saka awal. Mboten kan langsung sholat mboten karena tidak sah. Nah, untungnya teng mriki suwante iki kula teng mriki yo enak. Pokoke teko salat sunah, nek gelem nek gak gelem langsung lungguh, senden turu, moro-moro komat ngono.
Asline sing kita wajib niku nek pas Jumatan 5 niku jenengan pun mirengaken. Jenengan pun mirengaken. Iki wis hamdalah wis disebut, iki sholawat wis disebut, ayat wis disebut, wasiat takwa disebut, terus doa wis mari. Jenengan tinggal masalah. Cuma mengulangi dulu. Lajeng setelah berlangsung sholat minggu rumiyin enten sing tanggal. Nah, Jumatan iku rakaate mek loro. Enten sing jawab, mergo zuhur niku kan asli papat. Sing loro niku dienggo khutbah, sing loro dienggo salat, mboten bener. Kenapa kok Jumat rakaate mek loro? Yo mergo manut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngoten niku. Yo mari khutbah loro Jumatan terus kemudian napa niku nglakoni salat rakaat bukan karena sing dua niku mari dipek khutbah yo karena itibah Rasul. Kemudian salat niku kudu jamaah. Nah niki bedane jamaah biasa kali jamaah Jumatan. Nek kita jamaah biasa Pak kaya ngenten iki salat Isya atau salat riyo lah, pokoknya selain Jumatan. Niku sing makmum nek pengen oleh ganjaran jamaah nggih dan salate sah kudu niat dadi makmum. Jenengan kan niate nek salat lho kan makmuman kan ngoten. Sedangkan imam nek umpama selain Jumatan niku mboten wajib niat dadi imam. Dadi umpama toh imam niki ten mriki terus niate usolli fardhu isya'i saterusé terus lillahi ta'ala, adaan lillahi ta'ala, boten nyebut imaman, boten niat kerentek imaman, terus ternyata jenengan derek jamaah dadi makmuman lillahi ta'ala, maka sholatnya tetap sah. Cuma sing imam boten angsal ganjaran jamaah, bedone niku. Mergo piyambake imam gak niat dadi imam, tapi sholatnya sah, sholatnya imam sah, sholatnya makmum sah. Tapi nek Jumatan mboten angsal. Sing makmum kudu niat dadi makmum, sing imam yo kudu niat dadi imam. Karena syarate Jumatan niku salate kudu berjamaah. Nah niku bedane jamaah teng kene salat Jumat kali jamaah teng kene liyane Jumat. Wahai atuha lan pira-pira sunai Jumatan iku arba'u khisalin, sunai Jumatan. Gini ku al-huslu adus sunat Jumat. Kapan itu dilampahi? Mulai badhe subuh. Waktu ini mulai badhe subuh sampai sadurunge khatib munggah. Sampai sadurunge enten sing sanjang sadurunge imam takbiratul ihram. Kemepeten niku. Kemepeten niku adus. Artinya setelah sholat subuh pun sah niat adus Jumatan. Watan diful jasadi ngersi awak, ngersi awak niku nggih termasuk ngethoki kuku nggih. Nah niki mungkin di nopo dibahas walu sufiyabi albi nganggo klambi putih. Nah nek saged iki sunah mboten sampe wajib nggih. Klambine putih, nek saged sarune ya putih, nek saged kopiahe ya putih nek saged. Nek umpama mboten saged salah setunggalipun mboten. Terus kemudian ngethoki kuku, bahru dufri ngethoki kuku. Lah nek kuku niki enten urutane Pak. Nek beberapa imam niku beda-beda. Tapi sing sak ngertos kula niki dimulai saking tangan-tangan, saking niki telunjuk niki riye. Terus melampah nengen. Jadi telunjuk tengah napa niki jari manis, okay. Terus kemudian driji, terus kan jempol. Terus kemudian sing niki mlakune teko kiwa pojok, teko napa jentik niki. Nah, teko jentik terus mlaku sampai jempol. Nek sing sikil niki urut biasa. Ket mulai tengen sing jentik niki ngapunten nggih. Sing jentik niki nangke langsung mlaku ngiwa. Jentik sarene sampai mlaku niku. Niku enten sing nyebut kesunahan semanten. Enten sing versi benten malih. Enten sing niki sing yang jelas sing pertama sing niki.
niki. Sing kedua niku enten sing iki. Nah, terus melampah niki kali niki terus baru niki. Enten malih versi liya malih mergo hadis macam-macam riwayate beda-beda. Enek sing niki riyen persis sing disebut niki riyen. Terus niki lajeng jempolnya kayak gimana? Terus jentik sing kiwa melaku sampai niki. Nah, baru jempol kanan, jempol kiri. Enten sing ngonten urutanipun monggo sakersa. Nek kula sing nderek sing kaya wau sing ecoe kan ngitung niki. Sing mulai niki terus melampah ngen, terus jempol, terus sing mriki mulai paling ujung kiwa yang sing jentik niki terus melaku sampai jempol. Terus sing kaki diurutkan mulai jentik niku terus niku namung kesunahan tertib. Ngetoki kuku niku mulai kapan kesunahane lek masalah Jumatan? Mulai Kemis badu asar. Kemis badu asar pun disunahaken ngetoki kuku. Bahkan ten riwayat niku sapa wong sing ngetoki kuku nek Kemis badu asar niku gadai fadilah keutamaan termasuk menghindarkan fakir macam-macam enten kefadilan-fadilan. Lajeng ngangge wangen-wangen. Nah, ngangge wangen-wangen iki ya supaya umume nggih wangi jenengan gadai sing rega-rega murah monggo pokoknya wangen-wangen. Terakhir wa istahabbu al-insatu fi waqtil khutbati wa man dakhala imam yahtub shalawatan khafifataini tsumma yajlis. Pas waya khutbah niki kita disunahno meneng. Sing ngrungokno niku disunahno meneng. Mboten disunahno zikir, mboten disunahno maca Quran, malah makruh. Nah, terus sing nyebut namun khilaful aula, apik. Mboten sampe makruh tapi ngomong apik. Pas waya khutbah niku meneng saestu. Termasuk nek kaya pas waya adzan niku. Pas waya adzan kan kita mboten asal maca Quran, wiritan kok mandeg sih, kongkon meneng rungokno adzan kali jawabi adzan. Nek khutbah kongkon mirengno khutbah. Makane pesene Bilal biasanya kan ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah. Nek sing teng Bilal Jumatan sebagai daerah niku kan dipeseni wonten saged saderenge khotib munggah. Ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah, meneng rungokno khutbah. Terus umpami kita ndugi Jumatan kok pas tengah-tengah khotib niku khutbah, maka kita tetap disunahaken sholat sunnah 2 rakaat. Niki sebagian imam atau banyak imam yang nyebut niki kesunahane sunah sholat tahiyatul masjid. Saking sunahe tahiyatul masjid sampai meskipun enten tiyang niku kok ndugi masjid melbu pas imam khutbah tetep disunahno sholat tahiyatul masjid cuma rada cepet. Maka disebut mriki khafifataini sing rada cepet. Bahkan Kanjeng Nabi nate pas khutbah enten tiyang kok ndugi langsung lenggah. Terus kemudian kali Nabi niku pas khutbah niku tengah-tengah dipotong. Lho, kowe apa urung salat? Dereng Kanjeng Nabi. Ngadeg nang salat. Kanjeng Nabi terus nerusaken khutbah. Padahal khutbah itu tidak boleh diintervensi, tidak boleh dipotong. Lapo kok Nabi kok tetap motong? Karena meskipun Nabi motong khutbah niku hukumnya mboten motong. Karena niku termasuk amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi isine khutbah niku kan amar ma'ruf nahi mungkar, dakwah bil khair. Pun niku Jumatan sampun rampung, meeting insyaallah kita mlebet teng kene salatul Id ini salat raya. Pun ajeng tambahan salat Jumat pun kulino. Nah, ibu-ibu atau kaum wanita, meskipun aku gak biasa Jumatan ini gak relevan ngaji ini, aku kali Jumatan. Jadi jenengan itu bukan tidak mendapat fadilah Jumatan, bukan, tapi tetap jenengan itu pikantuk ganjaran Jumatan. Kayak umpama adusi nopo-nopo niku tasih kaya resi iyawan niku tasih pikantuk ganjaran fadilah dina Jumat, termasuk dungo, termasuk yasin, termasuk waos surat al-kahfi nek bengi
malam Jumate maos Yasin, injinge maos surat Al-Kahfi. Mergo riwayat enten. Termasuk sing jenengan pikantuk fadilah niku nyepakno sing lanang Jumatan. Dadi sing lanang wau kan napa niku kesunahane kaya wau ngangge klambi putih, ngangge wangen-wangen. Lah jenengan melu nyepakne niki ya, jenengan berarti melu andil napa niku ambil bagian ganjaran Jumatan senajan jenengan boten derek salat Jumat. Pun mungkin Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la